Tangi, Pak Wo, tangi wis awan. Ora usah mplungker tok. Wong kok anane mplungker tok mestol karo kemul sarung. Ke ngapa ngono? Wong wayahe wis tangi, wong lanang ki yo sing sregep. Wis isuke tangi, jenggelek melek, ucek-ucek mengkono, rebyeke dilap ngono nek ora panados ke. Nah kuli jigong ngono nyawane iki men mlebu dingin lah kuli sarapan apa ngeplok wadang ngono lah kuli nek sing seneng ngopi ya ngopi mengkono sih Pak Wo ora ngan mplungker tok wong gak seneng mplungker tok tangi grayah-grayah iki yah mene pinyong wis nang gombolan kaya ngene ya Jal nyong be sregepe nemen kaya ngene wis nang gombolan kaya kene kak dadi wong kak anane kak mplungker tok sregep gawe bocah ke kudu sregep luru jajane bocah. Wong sregep gawe bocah kak ora sregep luru jajane bocah ngono. Pan ngapa wong ke kudune kaya nyong yang ngene iki nyong wis nang gombolan wis nang gombolan pan bebet gombolan iki nyong. Wong nggo contoke nyong iki nek pan nggo contoke sregep gawe bocah kudu sregep luru jajane bocah kaya ngene Pak Wo. Wong kak anane kak jempole sikil dibrongsong sarung notok karo mestol kepriye tangi enggal jenggelek rasa kesuwen